Duh. Ambek bareng serona tak kaju bareng bine. Duh. Diletakin tosok goreng bine deh. Duh. Cetang bila nyeloh. Kikir mulola kon. Aduh. Ntar kon kancan yang kota atau manja cepah deh remari. Mau dinabar pah majek meles. Abek selasak kek. Pas derem deh. Soalnya tak kaju bareng ya. Baju nih mentar kon kancan roh abe-abe nih ya cek kan deh iya baju. Tak pape ya cekan. Kok terus cek terono roh pas. Deh. Ini mulai kering be sampai di nak. Aduh, mulai be. Cetak nyelok kok. Mulai be lah. Aduh, cetak ya. Nyelok ke Hasan. Kemikir lah pada beda. Abah lang lengkapi kasan. Marengan nak kaju je. Aduh. Dunda pokok lah. Aduh. Oh no. Cetaklah nyelok kasan. Aduh. Aduh, mikir dah mereka bini ya. Mak tak ada datang suara itu aki. Tak ada remat lah. Pecetan lah. Aduh. Nanti wang laki nato kafe lawang aja. Mak sepi mado nawang pisang neng di wang aja. Bo, mak enak ya mana turu. Eh, mari masak ta. Maya mana turun nama enak. Eh, su-su turu. Endah apa anda saya masih kayak terpal. Endah nyelu iki. Wis ora ngelundah kok bebodrek bare masih ngono. Tangi wesan. Aja dekat ta. Su-su ngobat pat deko. Ngobat dese. Obat opo, Dek? Obat mercon. Bedah gugel pisan. Loh, mau ngering esrongin om obat pas obat yang mercon seroan pada lapaten ya Allah abak reka lapaten ngara esrongin om obat mercon ini ki akhirnya aku masak dewe. Wong lanang sajane duwe bojo tak wis lelek ngene iki ya kena ditambal butuh. Ngene iki aku pas masak dhewe. Wayahe bojo sing masakno pas masak dhewe. Jarno takon ngombe obat. Termet aku ngene iki san. Wayahe sarapan gek katene masak dhewe. Biasane jam sakmene aku wayahe live. Nek dak live sepisan are-are podo komen sampai seminggu komennya dak mari-mari. Nang ndi kok dak ono live Mbak Sri? Heh. Kelah kok nek wong ono wong lanang gering barang. Kakan pokal. Gering pengen turu kok gering. Dak omes aku ngene iki. Durung sarapan ya meneh.
biasae ya mene aku ki wis matengan, wis ngelef. Saiki gek katene masak. Tukono pada aku dek. Buat direk topo, tak dek, apa remasil dek. Tolo rejelo dek. Nyaman ngakan sebarang. Bagi kopi dek, teruaro kok ah. Jaluk kopi bareng. Kok ngerepot no tenang. Dua dikainginane lo kok wis entek wis am. Mari tak gawe tuku paketan mambengi. Tak gawe puntil punan. Tak gawe terakhir rame kanca-kanca. Sing enak campuri timek wae. Wedang. Kok mesau. Dak duwe dhuwit, tak nyekel dhuwit ngene iki sang. Kudu ngerti nek wong wedok kayak dhuwit nek kayak dhuwit kok aja parak saithik. Kayak sing akeh. Dadi wong wedok ku ndak kira nyam-nyam. Nek ngene kudu ngeranyam tok nek sentek dhuwit. Sebuah orang temen sing dijaluk. Ndak wong wedok ndak duwe dhuwit. Enak jaluk kopi enak temen nyok kopi naikin endang diombe mumpung panas ben klocot pisan Roga biyakini sekali yang di ngeranyam. Nah, tak nginam kopi. Mulai malam. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, mak kurang manis, Dedek. Mengko seneng menginom bidang seneng manis. Jadi lebih selebriti so kebeli kul. Bahaya tak manis, tuh deh. Ngombe batang jenis manis. Pengen kena kencing manis gula larang kaya kakek duit nganggo gula wis dikakno wedang untung oh no nyai iki ngobat bentar pas waras ndang diombe tak kerja ndak mangsak dino iki. Nyantai di ombak bateku bentang waras aduh mak beri cuho aneh ya astagfirullahaladzim ayo ngapa saya berkiri ya dek. Ayo ngapa rede saya bersihkan kau rede mak beri cukupan rede Andi boh iya nak iya pak ya dah apa-apa tapi ini lo banyune bening dah kira mati ngambil banyune iya pak iya pak kalau mau banyu kotor dah mati gimana ini lo api banyune bening. Mama iwa, berarti ya anak rezeki ini. Tidak rezeki sampai berarti. Diombe sampai apa-apa, wes. Diombe, jadi banyu ini bening masih ya banyu ini iwa, tidak apa-apa. Mari diombe apa, teh? Mari tau ombe aku,
banyak meneh iwak iku. Nyopo ngekeki jeraku. Mange cukup re. Oleh bedungan cukup dia. Mas nyaman. Alhamdulillah. Dek. Peno sekora apa ku iki, Dek? Lom aku, Dek. Duh, mau apa sekot? Tuh, ini dek. Cek buru jaluk sekol, wis dipenuh sekol mo. Kan cek buru omong jaluk sekol mo. Dikon-kon mote ini. Aduh. Wis pangan sampe tendang waras nek mute. Tendang betuan malaikat. Oke. Cici ada napa-napa nih dek? Tidak ada duit kayak belanja. Padahal singan pangan, sing penting warak. Si pangan nih kan, tidak usah mikir nih pangan kan. Mesti pangan. Cacel di kayak duit, rak belanja aku. Tidak kau untuk kayak duit, tidak belanja. Dan mau dicek. Saiki aku ya wis waras. Iki esuk aku nyebut kawe. Dan no tak pangan mek dak ono piwa. Dan tak kok. Esuk nyebut kawe. HP nek kancaku lho, api-api kabeh. Ono sing gambar apel sing krowak iku. Oh no. Tukokno lho aku lho. HP-nya rusak tadi. Mak pengen ganti. Itu masalah rusak. Saiki kan wis modern. Wis zamane canggih. Ya kudu salin HP-ne, masuk mentene rusak. Ya kudu salin wis sam. Iki kepatno iki sam. Ya lek sing apik, sing gambar apel sing gambare kok iku. Iya, Dek. Tak usah anu. Tuku kan pandapan. Aku rayu saiki wis mulai waras. Saya ngalung janji lo. Awas ndar itu kono. Aduh. Dim soleh wis sego ya. Ya nggak lagi gampang ya kan ada otak. Aduh, cering HP ya, bilero sebel. Yang kok di buru lunas beri selunas. Ya lah minta anyar pol. Ya jadi utangan pol lebar. Payah. Pamit itu saya baru top. Bade keluaran HP anyar minta anyar pun. Jadi usaha kini kon.